Selamat sing nonton, kabeh selamat. Nggih Pak Bu nggih. Para tamtu bojoku suwe ra kon nembang terus medun. Nesu kuwi. Lah iya nesu. Lah wis didunggahke ora garwane sik. Ya engko sike bojoki nggo keren-kerenan. Ini hawane ki hawane cen adem. Dadi marai pipis. Heeh, ora iso disalahke engko mbangane ngampet mah dadi penyakit. Paling karo mubeng golek saweran dhewe. Ora ya. Sesuk tumbaske wireless men golek saweran mrono. Sesuk tuku aku sesuk. Ketake wingi wis nginceng-nginceng ya. Nginceng tak tukoke pira, Bu? Pira? Windows 25 juta njaluke. Ya ora apa-apa oke ngono tinggo. Oh, tak okeni. Wong lanang dermo e. Yuk. Dermo. Ibarat wong no. Wis to sak wongku. Lumampah tanpa walah. Lho Tin kowe oleh salam. Sapa? Kaget. Pinggul. Pinggul. Kon ngapake? Lah ya kon klebokke kunjara meneh. Alah. Mas bahasa kene ngerti apa ora? Apa ta? Deke kowe. Deke kowe. Deke kowe. Kowe. Deke. Kuwi iki kowe. DE. DE lah. Nah, iki nang kono nang transit to. Kae njukuk kopi nang kono kae nek Egen. Ege ki isih. Ambuh. Ege. Kok Egen, kok nek Egen kono nang kopine nang kono nang meja nek Egen. Isih. Nek isih ya. Aku nek gigal. Gigal iki tiba. Oh, tiba. Berarti deke kowe awas nek gigal ngono ya. Gigal ya ngono kuwi. Deke kowe. Mbak Endah jelas. Nggih, paham. Kemayu tenan. Bahasane kene nganu ya. Nggih. Luar biasa. Rika kencot. Heh? Kencot. Wah nek nggonku kencot Apa? Madang dingin. Madang ding. ngelih. Kencoti ngelih. Aku wis nyong wis madang. Mergo kencot. Mergo kencot. Kencot ki ngelih ta? Ngelih. Heeh, kencot. Terus Nek deke wis madang deke. Nyong wis mau. Ndak cegane wis entong. Apa? entong wintek. Entong. Egen pontong. Egen Entong. Deke kuwe ngono mau iki. Batik DE. Batik Aku wis kok anggotek iki ngendi tek iki ana sari. Gunung Kidul. Deke mrene batire sapa? Eh? Deke mrene batire sapa? Deke. Apa? Batire. Batir. ABC apa alkalin? Batire, ora batune. Oh, tak kira batrene. Ya bature karo batire padha. Batire? Siapa? Batire Kancane. Koncone. bojone nyong. Oh, bojone Rika. Ya lah. Bojone nyong Egen. Ege. Egen nang Bojone. kene. Egen. Ha, Mbok. Apa diantil? Oh, tak antel genting kok dalange ya. Kancaku e. Bojone DE DE. kancaka. Kok kancaka? Kancaku. Kancahku. Kancane nyong. Kancane nyong. Dike. DE mampir gonyong tak ning mbako. Donyong. Rika ada bakok. Ana. Wah diwono sabake ngono lho. Asik ya basa-basa ngono kuwi. Iya, bahasa ngapak. Ngapak. Nek kene iki nek nesu apa? Bajigur. Ora. Napa, Bu? Ora ya. Mangkel. Celes ngono ya. Heh? Oh nggih, Bu. Celes deke ngono. Sikak DE ya. Gonyong. Oh iya. Teman Celes. Oh, dalange celes deke. Celes deke. Tati celes. Deke kuwe. No kuwi bahasane nganggo nada.
Deke kuwe. Deke kuwe. Yo, ndak entong. Yo. Apane sing kentong? Segoknya. Seganya. Ning kene kira ana sego Mbak Tatin. Apa? Anane segak. Oh, sega. Sega. Nganggo A kok ya. Telu Dik. Ambroh ngono. Ambroh ngono ya. Ana. Bro, deke kowe. Jidor. Jidor ki gonyong, Bu. Temanggung. Heeh. Nang ten mriki enten jidor, Pak, Bu. Enten. Oh, no, jidor. Jidor ya. Jidor ya, deke ya. Luweh. Segane Egen kok entong. Egen nyong Rika mau madang ora sih? nyong kencet hurung madang. Gorong madang. Segane Egen. Tapi Rika durung madang. Egen ning lawe entong. Oh, lawe entong. Piye kok mlongo tok iki? Aku ra dong ya aku iki. Ngalamun iki mau bayangke iki lho. Ya, Mbak. Lah kesuwen lah dek iki. Yo. Kesuwen. Rikat. Gage. Oh, gage. Oh. Enggal madyane jala niti Temah kencot. Temah gonceng temah kencot. Temah kenjeng anggenjang ing pakulingan. Ya diseragenke engko terus dindangdutke, Mas. Nggih. Kelangkal. Ora marai anu to, Ya Mas. aku ora blasoke aku ya can mbuh iki lagi rada error. Niki buka celuk. Buka celuk. Ya. Apa rek buka? Buka apa ya aku Kelang-kelang sing tak tampa. Elingake jamane samana. Nalika
Endah nggih. Nggih. Jan ya suarane ya ora berubah. Ora berubah Saya terus. suwe saya los. apik Mbak Endah nggih. Iya. Jaman isih sinau sindene lasem kae wis nganti karo bojone dipolo barang. Ya ora masa dipola. Wah, ya bojone kejeme setengah iloke. Ya ora apa-apa jenenge belajar itu mesti ada salahnya. Ah iya. Jenenge wong pinter kuwi ya mesti ana salah lupute ngono. Betul. Jadi tetap semangat, tetap belajar kaya jenengan barang kuwi wis sing pede wae, rasa Pede. wedi-wedi. Nek pengen ngonekke ya ngonekke wae ora apa-apa. Moh kono ngonekke kowe iki tekan ngisor ya kok. Isih tak urus ya rampung Iya. masalahe ya isih tak urus ya. Nggih mboten. Nggih, Nggih terus? menika minangkani pamundutan sanese malih. Iya, apa? Niki mau wonten Tresna Waranggana wau kalih apa jenenge kuwi mau gerajakan karo sing siji mau apa iki lali aku. Kutun Manggung. Yang terakhir ini tadi lho imbang ngono katresnanku. Imbang ngono katresnanku. Nggih niki dereng ingkang pundi Mas? Iki ngedeke kuwi ndak selak nesu engko. Sing sapa? Ya Malah bojoku. turu ini ya. Hei, tangi he. Ya. Pas apa? Mbak Ayu, Mbak Ayu ya, Mbak Ayu, ini juga bintang tamu juga. bintang tamu Tertulis di sini adalah Elisa Tatin Ayu Gareng. Jan jos. Wah. Sindene nang lemu-lemu niki sawangane ketok jos. Seger ya, Mas? Seger. Seger du. Ora ya, aja muni seger tok. Tak kira Sergebong. Malah saya gede. Piye kon nyilikke apa piye? Ora sah. Nyilikke ya gare nyilikke. Aku bangane kowe repot-repot nyilikke aku tak Apa? nambah sirah. Oh, dalang agilare sithik wis kemethak. Wih. Mbok Wis ngajeni sia-sia sithik ngono kowe iki ya Dik bojone. didelok-delok para pamirsa kok dadine ngertine aku ki wedi karo wong wedok to. Aku ra melu-melu. Lah, ora. Iki urusan keluarga. Hah? Ra melu-melu. Ora masalah kuwi. Temeh ana Mbak Tatin ya karo aku ngono kuwi. Ora ning kowe rotatin padha kok. Ya ora beda. Ya padha Ayo. wong bobote ya imbang. Ning mesti ana sing beda. Iya ning aku kan ora ngerti sik beda ki apa. Yo, kan saka gelungane wae beda lho. Gelungane piye nek nggone Gelungane bojoku piye? piye? Delok. Ngono aku piye gelunganku piye? Piye? Ayo omong ah. Gini Mbak Ayu ki tak rasa pantes dadi pas karo kagungane sirah ki pas. Dengaran nggo sirah. Biasane? Biasane apa Mbak Ayu? Tin, Hei, kuwi dua digeger ngerti ra? ngapa? Nang omah. Mergane. Ya meng ngomong bojoku ki rak blas ora tau basa karo aku. Heeh. Ya Bu ana. Lah nggih Pak, getune ke sepriki. Meng muni lah nggih. Aku iki gawe ganjaran kok getun ki piye to? Oh, Ayu piye to Ayu? Bakat mbiyen ki ora tau basa aku karo bojoku dhewe iki. Edan tenan kok. Mulane Kaline dipulih basa iki getun aku. Merindingnya lho sak awak. Wah, Lagi mau pas Kang Selupan Sopo kok pas basa ki? Hah? Kang Selupan Sopo. Kang Selupan Betari Ika. sapa? Ika Sapa? sapa? Sapa Ika iki? sapa? Wah, Sik tak urus. wah, iki. Sajake nang pikirane dalange Tak ewangi apa piye? Ora iki yo maksud iki Ika sapa? Wong Ika endi? Dwi Nawa Ika. Udu. Kok apa tuh, Cah? Wudu. Wah, wudu kok. Ora. Sing maju kuwi to jenenge iki Ayu, iki Tatin. Hah. Ora ana Ora Ika. ana sing jenenge Ika. Tidak ada Ika. Kenapa mulutmu Sik nyinden Ayu Tatin, Heeh. sik dalang Dwi Nawa Ika. Duk, Kesban. Kesban. Dwi Nawa Ika. Ikane ki ra tau melu. Mulih. Yo enti duwite. Aja. Kok Rong isa- bayarane aku. Wah, iki bayaran gede dhewe iki. Gede tenan. Dalange. Biuk petutuk. Dadi bojone dalang iki sesuk biuk petutuk ya. Heeh, aku sesuk njaluk omah. Ya ta, ming aki. Wah. Aku sesasi mayang kowe papati proposale kowe tenan lho, Tin. Lah, Ngirimi gambar gelang kalung. Iya. terus Pak sesuk tuku mic wireless. Iya, aku yang ngono ta. terus Bu saiki njaluk omah, anggepe iki ra apa-apa jenenge wong lanang nek Kata-kata itu adalah doa. doa. Dadi ya saiki nek doake ya doane ping papati nampane pira nggo tuku mic semene, nggo tuku omah, nggo tuku kalung anggepe
Ya ora apa-apa. Ya kan duwe wayang didol no. Ya aja kae wayang nggo anakku Wayang omah kae nggo apa? Aja dienggo duwen-duwen kekayaan kok mau waton dal-dal. Kono ora ngrasake le kumengkis-mengkis. Kene-kene nglumpuk rekoso-rekoso kok arep didol. Bubare enak yo. Aja bubar ijik sesuk iki agi jam mene ijik urung Wes iki grajakan Dosagora. Ya sago wong wis dikeki. Iki ora manut aku ning Pak Eko. Pak Eko nggih nyuwun Grajakan Banyuwangi. Iya nek rasa mencereng to, kok ndak baguse ilang. Alah, engko getun meneh kowe yuk. Engko getun meneh mending Kan biyen jane getun aku ning tak Setan. Ora, wisatane ya awet pirang puluh tahun kok ya Pak ya. Kata wis kaya nganu Pak Yoyo karo Bu Kesi. alah. Oh, alah rak ngono. Nek gandengan ben delok ruwake ya Den. Terus Nek gandengan kae dirangkul apa digocahi kaya Mas Bayu Aji ro garwane ya. Ning aku kurang penganggone. Kayak kono gelange gede-gede. jalukno yuk kan bojo dalang ya kudu prasaja, kudu apa ki jenenge perwira. Dadi mane gelang ya nek meng 2 gram 3 gram ki apa itu? Harus kudu minimal 10. Kalung sekilo, gelang sekilo. Iya wis rantai wis esuk. Kok gugubet gulumu. Padake apa? Ayo. Muni ya. Ora ming borgol wae. Aku ora Wis gak nembang wis rasa ngerebuk borgol. Kae nang mobilku ana ga lho. Ana. Oh, aku borgol kowe nek ngayal. Bisa. Nek ora gelem kae borgol. Yo piye kekerasan. Oh, beda atau di borgol. Urung. Aja. Ya kae wis nembang. Iya. Nembang nduk Cahayu. Nggih Kang Mas. Alah kok merinding meneh. Engko bawa mboten. Mak ngono. Nggih. Wong wis maringi kok. Heeh. Bawane apa ya, Mbak? Mambiet. Oh iya. Ya Pak D. Ki cilikoke Pak D. Pak D heeh. Iki semene iki batih kabeh. Batik. Ben ngirit. Lah iya ngirit Mas Joko ya pernah kakangku sik Bonang. Ya tak nembang sik engko le omong. Seneng banget dikai mic dalange. Lah ya jak dalange kon meneng wae. Niat kowe jaluk dite kon mulih kok iki. Niat mayon eman. Sulenge tokke Pak Dalang. Sulengku lagi melempem. Oh, disebal-sebul ramuni ya. Alum adem kok ya. Biasane nganggo suling ngono lho Pak Ora Dalang. wani adus kae. Ora wani. Ora wani. Ala wong yo kene iki urung patek adem lho, mendah nek sing luwih dhuwur kono. Oh, kok ngono cok cita-citaku arep piknik nang Dieng. Ora apa-apa. Wah, yo Nek adem. pengen dadi es. Ayo niat terang nang kono ora kanggo gawe. Nang kono dadi ilang. Kae lho sik. Apa? Nyawang foto kowe lho, edan tenan kowe. Oh, mah bagus sing iki yo Bang nyatane ya. Boboho. Bobo iki pemain. Gundulmu atos. Gundul ki ya atas kok gundul ra atas ya piye? Nek iki gundule empuk kok kuwi. Dipenyet ngono wae kae lho isih bun-bun cah cilik kae lho awang-awang. Rane gandeng belam biangan. Dua sare sing ngendang tak jingkuke saka Banyuwangi asli. Iki to sing Mas Mas Gendut. Ha iya. Kok iki kok nganu dengaran seragame sedeng biasane ra sedeng. Ora sedeng kuwi. Ora lho diblodheke ta kuwi apa? Oh alah. Isih cilik digedhekke bareng gedhe kegedhen. Oh alah. Buah botok 150 kilo. Wah wis. Iki wingi korban gagal kok ya. Maksudnya piye? Wingi korban wingi gagal. Ucul. Gowo nang masjid wah melayu.
Gak aku ora melu-melu nek kuwi. Ya aku ora melu-melu lho. Monggo Mbak Tatin. Monggo Mbak iki ya biyen spesialis Banyuwangi Mbak Tatin iki. Wah jaman ketut ke almarhum Pak Seno kae kemayu. Tene ra ono liyane. Ana liyane ya tetep kalah. Biyen iki Ngopo iki dalang awan iki? Iya, Mas Bimo ya tadi ya. wah jos mayang awan. Wow, mayang awan. Luar biasa ya, Lemayang ya. Apik Apik tenan. Apik tenan iki. Kontrake jam 5 rong rampung-rampung. Ora apa-apa bonus. Kene iki wis penting sebelum maghrib selesai. Iki ya sebelum maghrib ngono. Aku saremuni malah ganggu. Meneng sik. Ya. Nyeram bayi Nuswan Nek urung rampung kok jadi pedhot dalan to, Tin. Wis kah ngegol-goli. Banyuwangi. Ayo wis. Nono nino. Nono nino. Nono nino nene nono ngono kae. Dadi nek urung rampung kok jadi pedhot gelo sing ngrungokke. Iki wis rampung, wis ganti kata-kata. Mekeng ini rapal rasa ditabuh ora apa-apa. Lah piye to? Ya nek rapal bangane mi plora kae wis. Anggang-anggang wae. Anggang-anggang poten ketok sibuk. Ketok nyambut gawe ya. Iki pernah ya si adikku. Oh, aku ora tau ngerti ya. Ki adikku ki anake lekku. Anake sapa? Adine mbokku. Oh. Mbokku ya ora ngerti ya biaye kene ya. Sapa? Sutilah sapa ya ora ngerti ya. Yo, tanah India gumeliaring taman Sarinuswan Tara
Rani Saron. Carane iki nek ngono kae lho. Nek cara Banyuwangi nah Harataya. Iki yo ngopo to aku iki? Get-get yo kagol to aku dadine. Alah lemal ya engko nah. Alah kene iso kemayu ta. Kemayu. Gandeng tangan nang pinggiran. Sir-siran nami gandengan
ora pangling. Munyuk iki. Iya, munyuk aku. Areng apa? Bakal nyerang ngendi kowe? Sak-sake, sak ketemune. Nderakake tindak yang ngger sombong kayu kanugrahan ning mono Krendayana. Wuh. Iya, Barung sinang lakumu ngerti yo. Yen dina samengko Krendayana dadi ngraning para Kurawa. Kinarya angger Lesmana uga bakal gayuh nugra yen pancen mengkono. Ayo bebarengan nganti angger Samba lan Lesmana mlebu ana ngono. Ngiras pantesmu diketrimaning urip. Wah, ora wurung kowe bakal nyerimpeti laku. Mula becik bali yo. Janji ora gelem bali kelakon tak rudha peksa. Wela dalah la wela. Waton Suraya iki. Kena ngandhaki sediaku. Lamun wis gilang-gilang kuandam. Iki marganing patimu.
yang lucu anu Kurawa cici Traksim ya aku ngeri ya woi soyon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, wilujeng dalu lan ampun kesupen hidup ngombe. Ngombe menika ampun diartikan mendem menapa miras lho. Nanging werdinipun hidup ngombe menika ngombe banyu sing wening alias wedang putih ben awake sehat. Pun ngaten mawon rasa deretan sing dhuwur ndak ra tekan levele. Lah menawa hidup madang niku tegese mangan ora mangan sing penting melet-melet. Ambulah rasa digagas sing penting awake waras ngaten mawon. Nggih keparenga matur dumateng para tamu lan para penonton pecinta ringgit purwa dalu menika. Kaula Petruk G2
ngaturaken agunging pangapunten menawi anggenipun kula kalian rayi kula pentas menika taksih awon jalaran nggih taksih belajar. Niatipun kula kalian rayi kula menika namung kepengin nerusaken dharma bektinipun swargi Bapak dumateng kabudayan. Pramila menawi taksih kathah kekiranganipun nggih nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Lan boten kantun keluarga besar almarhum Ki Sino Nugroho ngaturaken panuwun dumateng para warga masyarakat Dusun Gayam Argosari RT 38 Sedayu Bantul. Warga laras lan dalang Sino Channel ingkang tansah sabiyantu bot karepotanipun keluarga mugi-mugi dados amal ngibadah pikantuka barokah saking Gusti Pangeran. Amin. Ugi dumateng Mbah Guru kula kalian Gading Mbah Mantep Sudarsono. Keluarga namung saged ngaturaken agunging panuwun ingkang kathah dumateng Simbah Mantep ingkang kersa paring pandonga saha panjurung dumateng keluarga lan swargi Bapak. Kalian Cong Waindut Ki ijazah dalang bergendut kualik. Wis rampung sing ngono kuwi wae. Ora usah dingel-ngel. Sik. Ayo, Truk. Nanti. Ayo rono. Rono nanti. Iki lho sak ditunggoni Mbah Mantep iki lho. Ya, engko sik dhisik ya. Ya, oke. Tunggu ya. Ya. Monggo Mbah Uti. Mbah Canggah wo aja ngecek leluhur e kae iki. Mbah Prastiwi. Tak usuwi sisan. Wis. Woi ladal. Mosok ya uyu-uyuan, waduh. Oh ya, aku melu swargi Bapak lho iki. Atos padha atose pokoke. Monggo. Iya Sura. Ya Sura. Sura. Ore. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang ugek sak dulita mel-mel. Nuwun sewu Ndara Abimanyu. Wonten menapa kok kawis tingal sungkawa jroning penggalih? Monggo kula aturi paring dawuh. Mbok menawi kula saged tumut-tumut ngenteng-ngentengi sesanggan. Kowe iki mbok ngila karo gitamu to, Pak? Lah kowe iki ngrampungi perkaramu dhewe ora rampung.
kok arep ngrampungi perkarane Ndara Abimanyu. Lah perkarane bapak ki apa to, Gong? Lah iki anake bapak aku kowe karo Gareng. Ha iki rak uripe kesakat kabeh, anake lanang telu diseragam, wuda kabeh. Kuak jejeki kowe. Kowe aja maido karo wong tuwa. Nyatane kowe do tak sekolahke ora ana sing bejaji. Unggah-unggahan ora ana munggah, ujian ora lulus, ujian matematika entuk biji 9 didum wong 3. Ayo coba piye? Wo Semar. Wonten dawuh, Gus. Abimanyu jinejer dadi satriyaning praja, rumangsa ewuh. Aya ing pambudi anggonku melu ngelandeni laku jantraning keprajan. Satriya mekaten darbe jejiban memayu hayuning Rat Pramudita. Lan malipun Gus, tek kliwering kahanan lan mubah musik ing swasana mboten badhe owal saking pamerdining Hyang Agung. Mila menawi manungsa sajroning kasisan